berkawan durno kebetulan nganggur pupuk. Hei, kawan! Yang lihat aku mau kalah dengan permanfaat muridku. Ayo berani maju malahkan ambil kawan.
Mula iku banjur nyidang kawuhan sesuk dening wong cabang bayi. Mula sakmene bayi butuhake panganan dhisik ora butuhake sandang. Oh, dole, yo bisa kas takono. Sejatine pangan lan sandang kuwi kepriye Pendhita Durna? Sejatine pangan sandang iya. Sejatine pangan panganan sing enak-enak. Jahe, sate, tongseng, kuwi panganan sing enak-enak. Sejatine panganan, yen sejatine sandang, mapan ora sandang sing regane larang-larang. Sing regane larang-larang kok kabeh. Barane sing bangsa saka sing negeri. Masa kuwi kuwi pancuran bocah iki sore. Lho, padamu sejatine panganan gono piwulang kang luhur. Liman barang anak iman suci. Dene sejatine sandang mapan mos tandang tanduk surat bowong ngono kuwi sampe dinane. Sandangan becik nek cangkem ora berwit langit.
Sarang mongko ngerti kedepan dipure lakon tengah men dadi korban. Tak suno Jawa congkah padha madudana jaga peperangan. Wong perang memang dadi pindhang kalah dadi rempak kang beko sirpa. Ampun sami congkah korban kalau tak bisa terlalu tinggi bukan ora suruh Gusti ana mana dadi opo kalau diko ana Prabu Kuntadewa korban kula nyenten gepuk balongan puisi Rama panusan pikaran jeneng jenipun Sang Ranta Bakah lha nggih yang perang menang dadi pindhang kalah dadi rempah yekosipun boten saged karampungaken damel promo yekosipun teng putra Kuntadewa badhe ngampelaken Jagusti Masada songsong tunggul napa dhateng soksi tengah kemawon namung mawi pitumbasan Rama menapa pitumanipun pitumbasanipun tanah sanes namung kajawi Sekar Jati Masisa megar ngebani jagat mingkup Padewreca kinipun inggih mriku ingkang saged nyembadani ambara dhateng Jagusti Masada saha songsong tunggul napa gamblang dawuh dengan dipanangaken. Bapak saka 50 taun kenging pamit. Keparang kados dateng Rama saka 50 Kurawa cacahipun kathah. Aku goleki Sekar Jati Masisa. Boten kathah dinten kula wujuti ya. Siwogo Balya matur marang Kakang Semar Badrana menggawa pengin tak tersake mau Kakang Anoman kuwi malah itu mengatakan kula mika pamit sedaya mangke jeneng kula badhe kulawuraken dhateng Pukul Sanghyang Ismaya kula mikados dhateng Pukul Ismaya kang badhe nyembadani ingkang dados mangke jeneng kula sing Kakang Senggono salam paking kunjuk marang Kakang Semar lan aku percaya lamun Kakang Nayantaka bisa mujudake kembang Jati Masisa satemene iki mung minangka dadi sanepan tumarang Kakang Nayantaka bumbakan bangun kayangan ambarni kuduning kanugrahan sandang lawan pangan ingkang mapan ana kembang Jati Masisa kawula Sembah nyuwun Gusti Pratraca dawuh jandika saya mantep anggen kula matur karsanipun Pukul Sanghyang Ismaya pamit kedaman kula mika pamit lumantar pangestu Rahayu lampah jaya-jaya jayanti tunggu tiga coba
nggih. Sinebab hukum kok diwongersake. Ingkang ngomong kembang jati mahasiswa. Sinuwun ngersakaken kang ngomong kembang jati mahasiswa Petrukio. Manut ngendikane sinuwun. Sampun meniki samepan ingkang mapan ana ing sekajati mahasiswa yaiku mono. Uga ingkang bakal turun kang ngomong wahyu sandang rawan pangan. Nek ngono panambang suci. Adepi ngamarta Indra Hasta bareng kakek Semar lho dibangun kayangan. Iya. Kula tanggape bati, terbang kula mobil kula kakek Semar kalian Gusti kula Semar Kunto. Jauh-jauh kemana-mana kula kau dados colok obrol lampahipun kula sandang pangan kebari mandang. Ya lebih turpan cenderung. Oh, saya langsung. Aku pribadi kepada matur kono ngarsane. Pukul sandang semuanya. Terus kok diraken matur pandang lan maksud. Ayo terus.